Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Hadratan mukarramin dumateng sedanten jamaah sholawat kubra, jamaah ibu-ibu dibahiyah sedanten kemawon ingkang rawuh wonten mriki majelis ingkang minulya, ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi dipun mulyakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, mugi-mugi saged dados wujud syukur kula lan panjenengan sedaya dumateng ngersanipun Allah. Mugi-mugi rutinane iki saged istiqomah. Senajan to sing teko ya kadang teko kadang gak. Kadang sing gak tau teko alhamdulillah iki mangkok yo ketok ngono. Soale kula niki niteni kok alumni niku. Dadi sapa wae alumni sing teko, oh iki gak tau teko alhamdulillah teko ngono iki mang. Oh biasane sing teko malah ora teko, wis disyukuri ae. Yo muga-muga tetep istiqomah. Ya muga-muga tetep saged beto barokah manfaat maslahah. Lan kalawan waosan sholawat kubra ingkang sampun dipun amalaken, mugi kula panjenengan sedaya estu dipun takdir Allah dados umat Kanjeng Nabi ingkang angsal kathah syafaatipun ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para ingkang kula mulyakaken, saderengipun kula waos kitabe, kula tak ngaji ceramah titik nggih. Yo cek gak ponakan tok sing ngaji ceramah. Sajane ponakan kula niki ning biji anjuri niku biasane niku nek qiraat wis kulino wisan. Betul tampil qiraat. Tampil sholawatan ya wis gelem, mental wis luar biasa. Tapi nek tampil ngaji bolong tahu. Makanya memang tak kongkon, wis sing penting maju. Sing penting duwe mental dhisik. Ya sapa ngerti barokah itu kok kene kok undangane akeh, ngajine kok dhewe ngono. Para ingkang kula mulyakaken. Jadi niki nek hakulan kok mantun gremeng-gremeng kali sinten namanya niku? Pak sinten? Pak Yanto. Langge Gus kula niki pun obrak-obrak tiyang-tiyang lho. Tapi tiyang-tiyang niku lho kaya angel ngono dijak ngawali. Sing isin ta, sing nopo ta ngono. Dadi kula niku kepingin kula niku nggih. Dadi nek rutinan ngeten iki niku sing melek iku mboten alumni tok. Nek iso wali santri yo melo. Nek iso iku panjenengan duwe tangga-tangga timbang nang omah gak lapo-lapo. Dijak nglumpuk iki ora oleh ganjaran iki. Yo oleh jajan, oleh mangan nggih. Yo oleh ilmu nek gelem ngono. Ngaji kan nggih lumayan. Dadi harapan kula panjenengan sedaya niki sing rawuh niki mangke nek mulai nek ana pertemuan ngajeng nek iso ajak-ajak. Soalnya dawuhe Kanjeng Nabi nek gelem ajak-ajak, man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili. Iku hadise sahih, muttafaqun alaih. Nek diartekno sapa wong iki sing gelem ajak-ajak, man dalla ala khairin, ajak-ajak nglakoni api. Rutinan ngeten iki lak perkara sing api nggih. Nek panjenengan gelem ajak-ajak ngaji, gelem ajak-ajak sholawatan dawuhe Kanjeng Nabi, falahu mislu ajri fa'ili. Monggo panjenengan oleh ganjarane ajak-ajak api, oleh ganjarane perkara sing api, ngejake oleh ganjaran. Nek jenengan nglakoni api ganjarane double ngono. Ngejake tok iki oleh ganjaran, sampeyan nang omah ngejak tanggane. Sampeyan ngejak ayo melok rutinan, ngejak tok iki oleh ganjaran, ngejak tok. Nek ngejake api, tapi nek ngejake nglakoni maksiat ya oleh dosa. Ayo melok mendem senajan sampeyan gak mendem sing bijak mendem tibake budal mendem ya sampeyan tak. Mendeme melok dosa oleh dosane mendem. Krana apa sampeyan sing ngejak.
Jadi nek ngejak-ngejak sing sae. Lah harapan kula niku alumni-alumni iku sing durung teko. Kan tasik kata alumni sing durung teko nggih. Kula yakin nek alumni teko kabeh iki mbok kok. Alumni tok napa wae ketambahan tiyang-tiyang. Ning alumni tok iku nek gelem teko kabeh iki lho majelis iki lho kebel. Jadi sing durung teko, sing durung tau melok nek iso sampeyan jan. Sing wis biasa iku monggo istiqomah. Tapi sing nembe-nembe dugi sing durung tau ketok iku sampeyan jan situ-situ. Niat tono ngamalno dawuhe Kanjeng Nabi. Nek jan iku oleh ganjaran. Begitu juga panjenengan misalnya duwe derek utawa duwe ngerti nek oh biyen anakmu lak tau pondok sing nanggung maling sampeyan jan iku lebih berhak. Wali santri, alumni, santri itu lebih berhak. Nek lintune sing mboten enten hubungane kali teng pondok napa nggih angsal-angsal sae. Tapi yang lebih berhak itu sing enten hubungane niku. Dadi jenengan bisa enten ngerti ana wali santri iku durung tau melok sampean jan. Sampean niati ngamalno dawuhe Kanjeng Nabi. Fa insyaallah ganjarane ngejan niku wis kathah. Napa malih jenengan melok budal. Tapi ojo mek ngejak-ngejak tok yo tekno lah. Kan al ilmu bila amalin sanjange MC ne wau sanjange ning bidi. Al ilmu bila amalin kasajari bila syamarin. Ngomong tok nek gak buktine ya kok cuma kaya nandur wit mek nandur tok tapi gak metu woe gak iso menikmati hasile. Dadi niku nek saged mangke wonten. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Kula niku lak disanjani iku aku jelas koreksi ambek hati sanjane ponakan kula. Kula umpama niku wau bahas silaturahim. Padahal pertemuan sing sadurunge biyen pun nate bahas silaturahim nggih. Wingi pembukaan niku tak pas wayahe bulan Syawal sih. Jadi tak elingno maneh lah. Nggih memang silaturahim niku sangat penting. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi salah satune wong iku nek kepingin rezekine lancar. Soalnya kula tingali bulan-bulan ini niku wong-wonge rezekine rada seret nggih. Masane kula piyambak nggih niku lho. Wong kula niku duwe investasi niku padha men kabeh. Investasi tenggene nopo emas tanah saham padha men kabeh. Padha abang kabeh. Terus kula disambati tiyang-tiyang niku nggih sami mawon ngoten. Dadi padha sambatan kabeh rezekine seret. Lah salah satu nih ben rezekine lancar iku lewat silaturahim. Kanjeng Nabi nek dawuh ngenten, man ahabba ayyub satolahu fi rizqi. Iku wingi wis tak sampeno sampeyan dieling ta. Sing munine ya apa sih hadise? Jare dieling. Dadi man ahabba sapa wonge sing seneng ayyub satolahu fi rizqi dijembarno rezekine. Wa ayyun sya'alahu fi asarihi lan sapa wonge sing seneng nek kepingin didawakno umure. Dawuhe Kanjeng Nabi falyasil rahimah. Monggo silaturahim. Jadi panjenengan yang kepingin dijembarno rezekine silaturahim. Tapi rezeki iku pangeran pun ndeleke niku salah satune ditemokno ulama-ulama. Salah satunya sing nemokno sing ngarang kitab hikam niki Hikam Al-Haddadiyah. Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Niku tenggene kitab niku nih, kitab Risalatu Adabi Sulukil Murid jenenge kitabe. Nang ngono iku ditemokno ambek ulama-ulama masalah rezeki. Tibane rezeki niku enten waktune. Ana waktune Gusti Allah ndelek rezeki. Bahkan tenggene kitab niku bahkan niku luwe cepet timbangane jenengan tolabi rizki bil kasbi. Luwe cepet timbangane sampean golek rezeki nek nyambut gawe. Nang kitab niku asro luwe cepet. Pokok syaratnya istiqomah. Lah temen di waktune iku didelek nang mantun asar kali mantun subuh kaya gawe wong Jawa niku. Le nek mari asar pagi subuh aja turu. Soale turu niku menyia-nyiakan peluange rezeki. Jadi mantun asar kali mantun subuh panjenengan manfaatnya. Ojo turu.
manfaatmu digawe lapo nek iso ngamalno amalan sing hubungane ambek rezeki utawa amalan sing jalur rezeki. Cara surat niku maca waqiah misale. Nek cara amalan iku kaya sholawat nariyah misale kan saged didamel nglancarno rezeki. Wis talah yakin nek istiqomah luwih cepet timbangane nyambut gawe. Pokoke sampeyan manfaatno ngantun subuh sampai isrok niku mencorongi srengenge. Paling setengah jam 6 wis mencorong misal syukur-syukur ditutup sampai waktu duha. Wis iku sampeyan manfaatno kali mantun asar. Pokoke aja digawe turu. Ambil wiritan oleh, ambil maca Quran oleh, pokoknya jenengan manfaatno. Fa insyaallah nek mantun asar mantun subuh dengan manfaatno. Fa insyaallah itu rezeki ora teko dhewe. Laku-laku gampang, peluang nyambut gawe gampang, peluang oleh duit yo gampang. Syaratnya istiqomah. Niku salah satunya itu ditemokno ulama-ulama salah satunya Imam Ghazali nggih dawuh ngoten. Iku bagi wong sing ijo karo Gusti Allah asrofu luwih cepet timbangane nyambut gawe. Niku nang kitab iku masalah waktu. Jadi jenengan wis cuma memanfaatkan waktu iso bae lancare rezeki. Tapi ojo lali kados dawuh Kanjeng Nabi wong ojo lali silaturahim. Soale sadar ini imam silaturahim penting, kok penting. Enten cerita niku nggih. Wong itu dilebokno neraka kanggo Gusti Allah. Padahal wong iku ahli ibadah. Iki tenggene kitab Muhtarul Ahadits utawa tenggene kitab Muhtasar Tadhkiratul Qurtubi karyae Syekh Abdul Wahab Asy'ari. Dadi nang ngene ono ahli ibadah. Ahli ibadah iki salate jangkep. Nek sampean salate jangkep ta mboten? Waktu kan kula ningali wong saiki lho. Sing salate jangkep iku wis arang, apa maneh jamaah jangkep. Sampean salate jangkep, jamaah jangkep nggih, mesti jamaah. 5 waktu niku. Yo kula sakniki nek jamaah kan tak ono salate ae. Salate lho kira-kira cek ngodok tagak. Ya soalé jaman saiki sing penting niku salat lho penting. Nek cara jaman sakniki. Karena apa? Karena awal ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi sholatuhu. Wong iku jange iku sing dipertanggungjawabkan. Pertama kali itu awal ma yuhasabu iku sholate. Fa in sholuhat nek sholatmu apik. Iki hadis ya. Hadise dawuhe Kanjeng Nabi saking Abi Hurairah insyaallah. Fa in sholuhat nek sholatmu apik, faqad anjaha wa aslaha. On pasti bejo pasti selamat. Nek mantun mati lho, nek dina kiamat nek salat apik. Lah apik gak apik sing ngoreksi awake dhewe. Sing iso ngisap awake dhewe, salatmu iku apik tagak. Niku panjenengan sing ngertos. Wong sing nglakoni salat yen jenengan. Apa sampean kepingin gak salat disolati ae? Karuan ngomong, wak mudin wis siap biasanya. Jadi fa insyaallah nek salate jenengan iku sae, niku faktor aflaha wa anjaha. Panjenengan pasti bejo, panjenengan yo pasti selamat. Makanya sholat itu penting. Wa in fasada, nek sholat itu gak apik. Niku faktor khoba wa khosiro. Panjenengan niku pasti betul panjenengan pasti rugi. Pasti rugi. Saiki mungkin sampean durung iso ngrasakno rugi. Tapi cara jenengan durung angen-angen jajal sholatmu gak patek lancar. Rezeki kula yo gak patek lancar. Meskipun duwe-duwe awakmu lak tetap sumpek kae. Ono salat sing gak dilakoni. Niku napa malih mangke wonten alam akhirat. Niku faqat khoba wa khosira. Pasti jenengan betul pasti rugi. Niku nek salate boten sae. Salate boten sae niku contone yang nopo sih? Contone salat gak apik misale. Sampeyan biasane nek salat isya niku waktune dawa. Sampeyan ngremehno wis engko ae waktune cek dawa tibake ketuwa sampai bablas subuh isya ilang akhirnya isuk ngodok sholat isya matur sholat subuh ngodok sholat isya tapi pokoknya sholat nek qadha niku luwih cepet luwih apik nggih nek sholat qadha niku luwih cepet luwih apik
ngodok tok iku wis diarahno ngremehno salat. Ana wong disiksa iku krana ngremehno salat. Nang kuburan iki dadi api neraka. Jadi krana ngremehno salat disiksa ambek Gusti Allah. Wong iki getun, wong iki rugi. Iku padahal jek salat. Apa maneh nek gak salat. Begitu juga silaturahim niku nggih penting ya. Jadi balik nang critane silaturahim. Ana wong iku salate apik. Sedekah yo api, poso yo api. Wiritane yo api yo betah wiritan, wong yo betah melek. Tapi ketika wonten alam akhirat, wonten dina kiamat, Gusti Allah iku ngutus malaikat dilebokno neraka. Wong iku lebokno neraka. Wong iku gak trimo, yo ngrasa wong api. Lho Gusti kula niki lho tiyang ingkang sae. Amal kula niku nggih sae. Kok jenengan ngutus malaikat nglebokno kula nang neraka. Dawuhipun Allah ngenten. Krana awakmu gak gelem ambek rahmatku dawuh Gusti Allah. Lho pun kula Gusti kali rahmate jenengan. Salah satu rahmatku alasane Allah. Salah satu rahmatku itu tak gele nang hamba-hambaku. Awakmu nang aku api, hubunganmu nang aku api. Poso aku zakat api opo api. Cuma hubunganmu nang menungso kurang api. Awakmu gak gelem silaturahim. Padahal nek kon gelem silaturahim iku ana rahmatku nang kono. Tapi awakmu gak gelem silaturahim padha karo awakmu gak gelem karo rahmatku. Sebab itu, sebab gak gelem silaturahim, wong iki diutus dilebokno neraka. Ketika itu dilebokno neraka, tapi ampun apike lak percuma, salate lak percuma nek gawat-gawat sak silaturahim ae dilebokno neraka. Nggih mboten percuma. Soale neraka ambek swarga iku sifate abadi, mboten padha ambek dunya. Nek dunya kan enten kematian ana dina kiamat. Neraka swarga iku gak ono kiamat. Sampeyan ngamal api iku padha karo sampeyan duwe sangu akeh digawe nang swarga. Sampeyan ngamal Allah iku padha karo siksa nang neraka. Dadi ketika iki dilebokno neraka, tapi yo mek digawe berseni soalé swarga iku lho panggonan api, gak gelem nek digawe wong sing cek gawa dosa. Dadi ketika sampeyan ngamal api iku swargane suwe. Tapi nek sampeyan ngamal Allah sing akeh apa sing suwe. Soalnya itu panggonan wis disediani ambek Gusti Allah. Sampeyan gak jaluk kok manggone tetep nang kono. Nek gak nang swarga yo nang neraka. Kaki sampeyan urip nang dunya iki milih suwe swargane, oh milih suwe nerakane. Kira-kira sampeyan milih ndi? Suwe oleh nikmat ta suwe oleh siksa senengane? Yo nek ngaji sing istiqomah. Nek iso perlu kecak-kecak kocone, kecak toko-tokone, wis oleh ganjaran niatono ngamalno dawuhe Kanjeng Nabi. Para ingkang kula mulyakaken, kita waca iki kitab lali pun ngaji ceramah iki. Kitabe dibimbingi. Sing maknani kula dhewe ku nggih boten enteni boten enteni. Ana sing gawa kitab gak sih? Padahal alumni itu sakjane yo kudune nek ngaji kitab yo semangat kudune. Ndi ana nggo kitab pundi-pundi. Kalau kitab niki niku nanti khatam punan. Dadi umpama kula budal gak sinau, malah wis tau khatam balik. Dadi mangkane niku nggih sak waya-waya tetep ndi insyaallah tasih kimutan keterangan niku. Ini kalau tak wajar ini titik tetap di. Soalnya ini akeh-akeh yo gak ngatasi waktunya. Pun kali ngentosi menawi enten ing tanglet monggo. Soalnya kepinginan kuwi mari ngaji ono tanya jawab. Soalnya wong saiki kula tingali meskipun wis sepuh-sepuh kadang masalah hukum yo gak ngerti ya. Ngawur. Lah engko nek ilmune salah kan yo amali salah kuwi ya. Nek ilmune bener insyaallah amali yo bener.
Makanya umpama enten sing kurang fatal, panjenengan tanggetaken. Pak insyaallah lajeng luwih beneran kula timbang jenengan masalah hukum. Jadi menawi wonten ing tanglet monggo. Wis ketemu aku tuh ketowo gak tahu di mutolak. Oh gak tahu dibuka, habis paling buka ya pedak. Ini rutinan ini pas ngaji ya. Wis ketemu. Wis tak wacahe sembarang yo. Sing jelas niku tasik oleh halaman awal-awal kula sak pertemuan niku maca mek sak dawuh utawa sak hadis lah nek cara kitab hadis niku. Sing jelas di awal-awal. Ini kula tak waca niki paling titik ae. Al-adatu idza rasakhat nasakhat. Lha mek iki sih wis niku ae. Nek dimaknani al-adatu utawi adat. Adat niku kebiasaan. Iku idza rasakhat ing dalem nalikane tumancep apa al-adat. Adat iku nek wis mancep, tumancep iku saking landhepe, saking gendhehe dilakoni. Iku nasakhat melekat utawa nyalini apa al-adat. Kebiasaan niku nek wis tumancep angel ilangane, soalnya wis melekat. Melekat iku ya wis mendarah daging kali jenengan. Lah dawuh niki maksude ya apa? Maksude gawe yo kebiasaan sing apik. Soalnya awakmu nek wis kadung kulino apik insyaallah kok mati yo apik. Soalnya biasanya apik. Tapi nek sampean gawe kebiasaan sing gak apik, nek wis tumancep angel ilangane. Kebiasaane meso lah jajal ngomong gak meso lah yo gatel cangkeme. Biasane nek ngomong ambek meso cara gak miso ya oleh kurang. Soalnya wis kadung tumancep pisan. Tapi nek kebiasaane apik, misalnya sampean duwe kebiasaan salat duha. Jajal gak salat duha pisan, lah yo gak enak. Ono sing kurang ae. Mangane gak yo kebiasaan sing apik. Semakin akeh kebiasaan apike iku semakin sae. Dadi jane nek ninggal dunya sampean tenang. Dadi nek duwe nek nang kuburan janji ku sampune wis akeh. Nek nang akhirat janji ku yo meskipun cek duwe dosa ana nerakane kan gak suwe-suwe, swargane sing suwe. Ngoten. Iku nek duwe kebiasaan apik. Makane mriki didhawuhna ngoten. Adat iku nek wis kadung mancep ida rosakot nasakot. Nek wis kadung mancep nek wis kadung kulino iku rosakot nyali adat mau. Angel ilangane. Paham nggih? Ah biasane nang desa-desa niku yo akeh adat sing adat iku mang gurung tau utawa gurung ana nas Al-Qur'ane, durung ana hadise. Maksudnya durung enten saking Kanjeng Nabi. Lah iku biasane hubungane nek ambek hukum, ketika adat iku apik sesuai dengan anjuran, maka boleh. Tapi nek adat iku mang mboten maka tak oleh. Cara qaidahe al-adatu muhakkamatun. Kebiasaan iku iso didadekno hukum. Ketika kebiasaan iku apik sesuai anjuran agama. Durung ditau dicontohno Kanjeng Nabi, terus sampean nglakoni sing durung dilakoni Kanjeng Nabi. Ketika itu sing dilakoni apik, boten pertentangan ambek syariat, iso didadekno hukum. Contohnya adate wong NU yang macam-macam deh. Cara sampeyan goleki Al-Qur'ane keterangan yo gak no, goleki hadise yo gak no. Tapi kok ulama-ulama nglakoni, kok wong nglakoni. Ketika sing dilakoni nang jero iku mangkat bertentangan dengan syariat Islam dan bahkan dianjurkan ana isyarat-isyarat hadis sing nganjurno. Misale kaya zikir, misale kaya
lintune lah, kaya wong tahlilan ku lak isine dzikir sih. Sing dilakoni budayai. Ketika budaya itu tidak bertentangan, maka boleh, maka bisa dijadikan hukum. Sing gak oleh sing senengane wong kulo bihatin dolala. Iku ketika ada di syariat Islam sampean gawe maneh. Wis ana nang syariat nek salat 5 waktu sampean gawe dhewe salat mek 3 waktu duwe jamaah bisa. Jamaah akeh bisa. Tamu niku jenenge bid'ah, iku dolala. Iku gak oleh. Soalnya wis jelas ono nang syariat. Iku sampean gawe adat sampean gawe hukum yo jelas gak oleh. Tapi nek sing durung ono nang syariat ketika adat kebiasaan itu baik, bahkan ono anjuran nang agama, maka boleh. Jadi dilakoni ngomong NU itu nek sampean delok isaro oleh. Rata-rata niku sae, maka boleh. Nek boten bertentangan dengan syariat Islam. Sing gak oleh iku wis ana nang agama, wis ana nang syariat, sampean gawe tandingan. Jelas gak oleh, jelas bid'ah. Sampeyan gawe tandingan, wis ana sampeyan gak manut sing ana, malah gawe maneh iki jelas gak oleh. Ngoten. Para ingkang mulyakaken, iki nek tak terusno iki sampe dalu. Dadi yo, dene ana sing takon panjenengan tanglet. Ana takon, monggo takon opo wae sing barang. Kok cok takon rabi men. Ponakan kula cek nomor wis kepengin rabi, Pak piye to? Rabi ponakane kowe. Monggo ibu-ibuke utawa bapak-bapake tajik mas-mase iku Duh, mana tangletan, pinter-pinter ya modelnya. Takon ngopo wis masalah sholat yo gak apa-apa. Misale wis gerakane sholat iku sing bener ya apa sih? Wis kadang wong sholat iku kula ningali gerakane mawon, soalnya gerakane sholat iku gak dicontohno nang kitab-kitab dasar. Ono dicontoh nang kitab-kitab sing kelasi Hasyiah. Hasyiah itu saran-saran. Contoh misalnya gerakan takbir. Sholat yang paling penting lah awal sih. Awal itu menentukan. Biasanya khusyuk gak sholatmu tergantung awalnya. Makanya orang dalil innamal a'malu binniyat itu. Sing pertama yang paling penting niatnya dhisik. Niat kan manggone nang awal dhewe. Lho awal menentukan akhir. Khusyuk yo ngono Gusti Allah sing kaya khusyuk. Nek awalmu gak khusyuk, aku yakin gak khusyuk kok tengah-tengah. Salat kudune mikir nang Gusti Allah, mikir bacaan malah mikir dunya. Kan kata model-model niku. Soalnya awalnya mboten sae. Contoh mawon gerakan misalnya takbir. Wong nek takbir Allahu Akbar. Niku kan tangane diangkat kali nggih. Iku telapake iku madhep kiblat. Ono sing telapake gak ditutup kiblat. Dadi tangane diangkat karo pas wayahe driji oleh ngisore kuping pas. Wis pokoke tangane ya iki epek-epek iki sing penting ditutup nang kiblat. Lah iku lak gak ditangno sing nang kitab-kitab fikih dasar lho. Paling sing kudu madhep iku dodone wajib madhep. Ayo coba gerakan gitu. Tangan itu ngeten. Jadi tangan ini kalau yang gegem, itu kalau yang mau ini itu biasa ditepno nang kiblat. Terus macam ngoten nek wis Allahu, misalnya Allahu kan Allahu Akbar. Pas Akbar ini wae derek asline. Sing kata contohnya. Jadi ngangkat itu Allahu. Engko pas Akbar itu derek tangan. Lah ketika diderek tangan kiwa dhisik baru tangan tengen. Contohnya ngeten. Tadi tangan kiwa ngenten terus baru tangan tengen. Soalnya ono sing prakteke diwolak-walik ngene. Soalnya iku kena keterangan takdimun yumna ala yusra. Nang kuno ora ono sunah takdimun yumna ala yusra. Yo wong sok sepele tapi kadang kok gak paham. Jadi tengen terus kiwa kan kesunahan dhisikno tengen baru kiwa. Dadi mari kiwa terus langsung tengen. Lah, tangan ini nyekel nang pergelangan tangan, pergelangan. Iku contoh awal masalah gerakan.
Sakjane nek sampean takon ngono jero akeh ajane. Perkara gerakane salat sing wong-wong niku prakteke kurang apik sehingga ndadekno salate ora iso khusyuk. Padahal itu mempengaruhi khusyuke salat. Meskipun salatnya sah, pokoknya selagi salat iku rukune dilakoni salate sah. Nek ninggal rukun baru boten sah. Nek ninggal sunnah sih, delok sunnah apa nek sunnah apa diganteni ambek sujud sahwi. Paling penting sing penting awale sadurunge salat iku nentokno khusyukmu. Sadurunge salat iku nek iso sampean sing tenang. Nek iso atine ditata. Bahkan Kanjeng Nabi ku ana wong iku mlayu. Soale wis komat, cek gak ketinggalan salat mlayu. Akhirnya itu untuk ngos-ngosan itu dibuka entek-entek nang Kanjeng Nabi. Yo kalau ngos-ngosan, nek ngos-ngosan otomatis awale boten khusyuk, boten tenang, otomatis salat yo ora khusyuk. Jadi awal itu penting. Awal itu sampean tata temenan atine, ngadep nang Gusti Allah. Iku menentukan khusyukmu ketika sholat. Jadi ditoto atine temenan, ngadep nang Gusti Allah. Engko ketika maca surat yo ojo lali, diwaca sing temen surate nek perlu diangen-angen maknane. Lapo sih kudu angen-angen maknane sing diwaca. Yo soalnya nek angen-angen maknane sing diwaca, aku yakin angen-angenmu iku nang dunya. Wis salah. Nek sampean gak konsentrasi angen-angen nang bacaanmu, pikiranmu yo jebus ndi. Soalnya setan yo pinter yo. Makanya ben iso khusyuk, mempertahankan khusyuk, angen-angen bacaan ini. Diangen-angen apa kudu bener sak mampune secara global gak apa-apa. Jadi eling terus sholat niku ket awal ngantos salam ku eling terus kang Gusti Allah. Aku nek iso mempertahankan khusyuk yo faqat aflaha sampean bejo. Kalau sholatnya api yo ket aflaha wa an jahal. Sampean bejo sampean pasti selamat. Nek sholate sae. Bahwa ingkang kula mulyakaken, wis iku mang sing takon aku tak jawab dhewe. Saiki berarti sampean sing takon. Iki jam piro sih? Oh jam 09.00 ta sih ada. Kan jam 10 sih biar. Jadi setengah 10 lah aku wis buyar. Kalau gak sampai ya gak apa-apa, sampai salat resu ya. Monggo menawi wonten sing ditagletaken monggo. Nggih monggo, langsung mawon. Betul minta. Masih mboten damel mik mboten apa mireng kok kula. Sing ono mik iki. Yang siji dalangan sing lanang, siji dalangan sing wedok. Pun monggo niku sinten ing tanglet. Ampun sungkan. Soalnya takon niku oleh ganjaran nek niate ngamal dawuh Kanjeng Nabi fasalu ya tampunullah. Takono mongko bakal oleh rahmate Gusti Allah. Gelem takon nek niat ngamal dawuh Kanjeng Nabi lho oleh ganjaran. Iki cak sudah sama takon ta. Pak Udin ini takon, bina ono permasalahan masalah kematian ono kasus yang janggal misalnya, takon ono gak apa-apa. Oke, monggo. Ini masalah biaya dunia.
Nggih. Jelas dunia itu yang kali. Terus jadule tunggal A, jadule tunggal B. Terus akan nanti ngeten. Si jadule A, awak B nek menang aku bacaan 1.000. Terus si B, ya wis. Si A sing menang aku bacaan 1.000. Ya tau ora hukumnya. Nek sampean takon hukume bacaan boleh, jangan dianjurkan. Tapi nek sampean takon krono Piala Dunia, krono berarti kan ono unsur totoan. Nek totoan yo gak oleh. Tapi nek bacaan yo oleh. Soalnya itu mencampur dua hukum nih. Hukum boleh, hukum gak boleh dicampur dari siji. Tapi Gusti Allah tak ngerti apa sing nang jebone atine sampean sih. Nek sampean niati sekedar untuk boten niat totoan, sampean niati sing sae, insyaallah gak sampai haram, gak sampai makruh, paling nang jawas. Soalnya hukum itu kan tergantung permasalahannya. Ono hukum asal, ono hukum yang berkembang sesuai dengan zaman, sesuai dengan masalah. Jadi tergantung niati, sama niati apa? Niat hiburan tak, tadi niati nopo tak. Nek niatmu totoan, kalau jawab langsung haram. Nek niati totoan. Tapi nek sama takut selamatan ini hukumnya ya apa? Nek selamatan ini memang gak krono totoan, yo gak apa bahkan sunnah selamatan ini. Tapi nek krono totoan, yo gak sunnah. Mungkin Jawa tak makro tak haram tergantung niati. Paham ya? Jadi sini sok gerabak itu aku ini ngelakoni makruh tak haram tak sunnah tak jawab ya aku dewi sini sok gerabak. Pun monggo ini kalau cak sudah memang kalau tak sing takon tak takon kayak ngawali ngono. Monggo ibu dibaca ini. Kurang 2 menit, minimal 2 menit lagi tak tutup. Nek gak ing takon maksudnya, nek ing takon ya mboten. Alumni mangke sing durung tau melok rutinan ngarep sama jari ya. Sama jatuh iki sama jak melok. Nek perlu sih didata maneh. Didata maneh sapa sing durung katut dikatutno. Lah sing ibu-ibu bapak-bapak menawa duwe toko-toko timbang lapo-lapo jangan mangan nang kene ae ambek kopi. Yo ngaji kan oleh manfaat kata. Ngecek oleh ganjaran soalnya. Monggo sing tangguh. Sing lanang gak takon nek tak tutup nek gak takon. Asline kepengin takon tapi izin. Sajane takon gak apa-apa, sampai takon masih takon keliru tak dosa. Takon sing apik kok. Maksudnya sampai takon meskipun takon mungkin keliru. Iku lho gak apa-apa, luwe apik timbangane sing gak takon. Mungkin takon tok wis apik kok. Monggo niku bapake wonten tanggal ta. Sama nangkon anakku ya gak apa-apa kok. Nangkon ku anakku lan iku wis ngakal ya. Kandhane omangel bene ana amalan apa sih gak nakal iku misale. Ngetakon bebas sih. Oh niki takon iki gak kudu sampean takon kitab sing tak waca kok.
Pun pertemuan ngaji mawon sama tulis nek isin takon, sama tulis nang kertas nih. Mbok sama kek nang kertas ini ketika ngaos. Dinten iki mulai awal ngantos akhir menawi saking kula pribadi kata khilafi kata keruputani kula nyuwun pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka al-fadhila wa al-barakata wa al-ni'matin wa al-rahmatin wa al-fadhila wa al-fadhila wa al-hajjati wa hajjati rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khrijna min dhulmatil fahmi wa aqilna min nuril fahmi wa aftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wa shahhid lana khayran wa fadlik wa anshur alaina min khaza'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة.